Ada dua wanita kembar, dua anak yang masih kecil, sehingga anaknya itu ya kembar. Karena cah cilik raine kan gak jelas. Misalnya cilik Rohen mbek Mustafa kan podo imute. Nah, itu cilik kan podo imute, misalnya Rohen mbek Mustafa. Ketika yang satu dimakan apa? ذئب, serigala atau macan. Sing كبيرة niku sakjane iku selamat anaknya. Walhasil sing sitok mengklaim yang dimakan tuh anak kamu, anak saya selamat. Wes melapor ke Nabi Dawud. Dawud itu bapaknya sinten? Sulaiman. Nabi Dawud wonge lugu, ketika ada penjelasan yang meyakinkan ini anak saya yang dimakan anaknya ini. Berarti ini anak saya. Sampai Nabi Dawud, ya sudah, nggak apa-apa, selesai. Bareng metu dari kerajaan. Pas itu Nabi Sulaiman umurnya 13 tahun. Terjadi Nabi Sulaiman, gimana keputusan ini dikekno niki? Jare Nabi Sulaiman, kalau saya hakimnya, keputusannya tidak seperti itu. Terus Nabi Dawud dengar komentar Sulaiman. Nabi Dawud sudah mendapat ilham bahwa anaknya lebih pinter timbang dia. Ya sudah, kamu jadi hakimnya. Akhirnya supaya adil, anak ini mau saya potong jadi dua. Ya wes, pedang betul. Pas sampai dipotong jadi dua, yang satu jerit-jerit, jangan. Itu anaknya dia. Tapi jangan potong. Akhirnya sing nangis jerit-jerit diputuskan ya berarti ke ibuke. Mosok ana bocah apa dipotong wonge tenang ae, oh mbok elek iku wis. Nah, dia manfaatkan psikologi seorang ibu sejati. Lah, sing sitok tenang ya kan. Berarti sing tenang kan muni potong karepmu kono, ora anakku wae kan. Artinya Nabi Sulaiman ngakali ta ora? Ngakali, karena dia sebagai nabi tidak mungkin motong betulan anak. Kata cerita wingi lah, Bu Hanifah ngakali setan itu yo penting. Kula nate wingi pas ngaji Ahad sore cerita, kula mau kitab, niku teng kitab tenan. Ana wong kelangan emas, dadi wong iku kedonyan medhit, mas iku dipendem dhisik, ora ana brankas, ora ana bank. Bareng ngono lali ning ndi? Takok Abu Hanifah, "Ya Abu Hanifah, kula niku mendem mas tapi lali." Jadi Abu Hanifah, "Ini tidak masalah fikih, saya tidak bisa. Maksudnya enggak masalah halal haram, tapi saya punya saran. Nggak bengi kita tahajud. Tenan tahajud. Pinten rakaat ya? 10 apa piro rakaat tahajud. Lagi rong rakaat eling masih didakok endi. Isuke kode Sulaiman, piye? Mpun eling." Ya aku wis ngerti. Kalau Anda tahajud pasti setan kepengen godho kowe nek eling Pangeran. Dielingno donyamu. Lah, dekne terjebak, akhirnya ngelingno donyamu. Akhirnya donyane kecekel. Dadi setane kakalan mergo dekne nggodho calan, nggodho wong salat ben ra eling Pangeran, eling emas. Bareng eling emas, cah iku kasil kajate eling panggonane. Malah jare Sulaiman, saya sudah menduga pasti setan menggoda Anda dengan mengingatkan emas iku ning ndi. Lah, mediane apa? Kowe bebo salat ya, wah salat lah setan digodho. Mulane jare wong pinter-pinter ulama Abu Hanifah, setannya kena diakali. Berarti sing terakali sapa? Setan. Jadi Abu Hanifah wong kok pintere ngono, setan wae kena diakali. Mergo ngerti teori ini kan gitu, nek ana wong salat mesti setan iku nggodho. Nggodho ben ra eling Pangeran, dielingno donya. Donya. Ya lagi-lagi ngakali itu boleh. Ya, حيلة, jenenge napa? حيلة. Ya kata lah cerita itu. Cerita kedua itu Nabi Sulaiman nate ada satu peristiwa di kampung beliau. Ono bocah radi cara saniki radi terbelakang diperkosa empat tokoh. Tokoh, tokoh itu ora kudu kiai, ora kudu pejabat, pokoknya tokoh. Terus lapor ke Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud itu lugono. Mulai mending ini. Empat tokoh yang tersangka itu mending ini. Ah, paling di apa jenenge, dikangkangi asune. Jadi empat tokoh sepakat, ngono nak ditakoki. Empat orang ini bersepakat nanti kalau ditanya Nabi Dawud bilang cah iku sing metengi iku asu. Napa? Asu ya asu kalbun tenan iku. Karena orang empat ini meyakinkan, Nabi Dawud percaya terus keluar. Nabi Sulaiman tahu. Wah, itu kalau saya hakimnya pasti tidak seperti itu. Akhirnya Nabi Sulaiman gawe sidang terus dipanggil satu-satu. Sing metengi cah wedok iku sapa? Asu, Nabi asu man Sulaiman. Wong cilik Nabi Sulaiman. Rupane piye? Abang wis saiki di singkirno, di karantina, sing bar ditakoki di karantina. Diceluk neh. Sing metengi sapa? Asu. Rupane apa? Ireng. Lebokno. Sampai empat itu beda-beda. Ya ora ana sing muni ungu mesti deh, ora mungkin ana asu kok ungu. Tapi dari empat itu akhirnya Nabi Sulaiman, wah, berarti bohong tenan. Akhirnya bareng papat didadekno sitok. Kamu tadi bilang apa? Abang. Kowe mau bilang apa? Ireng. Kowe mau bilang apa? Putih. Wah, mesti Anda ini bohong. Asune kok beda? Beda-beda. Oh, dirajam akhirnya. Lagi-lagi barokah ngakali. Jadi integrasi sitok-sitok itu penemune Nabi Sulaiman. Polisi kudu bayar royalti ning Nabi sinten? Sulaiman. Iku hak intelektuale ning Nabi sinten? Sulaiman. Lah, mulane ning Quran ana ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. Nak masalah pinter iku pinter Sulaiman. Mulane وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل. Tapi saat terus saya terus ففهمناها سليمان. Tapi kalau masalah kecanggihan hukum luwih gampang pinter Sulaiman. Jadi Nabi Dawud senengane wiridan, tapi rapati pinter. Sulaiman pinter tapi rapati. Akhirnya terus ditiru nganti saiki. Ya wis ngono. Lah, kowe ya ora pinter, ora wiridan. Lah, iku wis iku salah elek wong iku, ora pinter. Ora wiridan. Iku ora ana sanate nak niku.